Wilujeng dalu, Bah. Sing arane awan sapa? Kowe iki jane mata nem iki. Kok ngerti bengi kok wijuk wilujeng dalu sugeng dalu. Matur nuwun. Cengengesan. Matur. Menika sapa? Kok iso menika ki apa sing mok menikahne lho? Matur nuwun. Apa wis dilunasi? Dereng. Urung diweni matur nuwun. Omongi nganggo disaring. Kula teng mriki. Lah sing arane ning kuburan sapa? Mat. Nggih. Ya seneng ya susah. Lho, lah kenging napa? Kaya kowe ndagel kok kula teng mriki. Lah sing ngarani kowe ning ril bengkong ki lho sapa? Oh, mboten nate kula, Pak. Rel bengkong mboten nate. Mosok Kalisari no. Mbok tutup. kae kowe to. Lah aku mlebu kula wau nggih kali komet. Aku tur balik mayare tilasmu. Aku yo wegah. Rodok kateng klenyet nggih kula. Nggih wegah. Kowe tek kaya menteri sing paling sepuh Orde Baru biyen. Sinten? Pak Menteri Sekretaris Negara Pak Murdiono kok nganggo racak-cek. Lho, ndang ngomong 750 kok meneng. Lang omong apa kliru kok. Kula teng mriki lho sing ngarane rel bengkong sapa? Dalu niki matamu apa PC? Wis ora nak dalu kok diomongne dalu. Ora omonge aku. Ora omong ora apa-apa waton ra njaluk. Lho. Njaluk. Njaluk. Ya paling ora ki ya nyuwun pangapunten ngono njaluk sepuro sih. Ora iso, ora salah. Uru-uru kok njaluk sepuro iki bodho ya. Wong njaluk sepuro ngenteni bodho. Wong bodho kowe apa melu? Lho, bodho nggih umat muslim nggih nderek lho. Melu ki apa poso kowe duwe tanggapan? Wong tanggapanmu sepi arep melok bodho sing munggo mangan apa? Lho, Ngrupamu kaya kotak amal kok.